Bismillahirrahmanirrahim. Falam tahtaj mongko ora butuh apa niku wau niat saumin au idikafin ilahi maring lafat wala biduain lan ora kelawan donga. Maksudnya napa? Ora batal biduain lawan donga jaizin kang menang walau li ghairihi senajan maring liyane musolli bila taklikin lawan tanpa gantungake wala khitabin ataf bila takwali ghairi wala khitabin lan ora kelawan ngitopi limakhlukin maring makhluk fihima ing dalam kurbah wa doa karo doa fatab dulu mongko batal apa salat monggo salam fatab dulu mongko batal apa salat nggih rombongan iki rombongan umroh fatab dulu mongko batal apa salat bima sebab kurbah karo doa inda ta'liki ing dalam nalikane den gantungake sing termasuk hal sing batalake salat niku lek ndonga tok mboten tapi ndonga tapi ada takleke lek ndonga mawon mboten lek takleke batal insyafa lamun paring waras kaya insyafa lamun paring waras sapa Allah Gusti Allah sinten Allah Gusti Allah maridi ing lara ingsun fa'alayya mongko wajib ing atas ingsun itku rokobatin utawi gantungake apa merdekake kawula itku rokobatin utawi merdekake kawula yen Allah paring waras ning aku nek dungane beda sakmo muga-muga Gusti Allah paring waras ning aku semisal nek ngono mboten tapi lek fa'alayya itku rokobatin entalekin ku batal Allahumma mungkin enten makanya enten sholat dongo gak apa-apa semisal sampai wahing apa jenenge wahing alhamdulillah terus apa niku alhamdulillah terus apa no yarhamukallah gak yarhamukallah tapi rahimahullah jadi ora napa ngitopi atau dongo ngitopi sing nek wong liya tapi rahimahu muga-muga paring ulasan nah sinten Allah niku gak apa-apa utawa apa jenenge sampean salat apa jenenge ya salam gak enek apa dewa salat assalamualaikum iso uga nganggo isyarah tok utawa jawabe alaihi salam gak niat jawab sing jawabane kan mboten alaihi salam kan iso uga to napa dengan apa apa jenenge alaihi salam kan iso uga jawab salam tapi iso uga ngono niati jawab salam tapi gak jawab niku iso uga napa napa kayak dengan apa alaihi salam ini dengan ini apa sahabat apa ning ngono to di sini sahabat ya alaihi salam di sini apa ning hadis nih lagi alaihi salam Nabiullah Musa alaihi salam nih sini alaihi salam kan dungo tadi alaihi salam muga-muga tetep ingatase Nabi Musa assalamu ta keselamatan kan ngono ta sini dungo nih Allahumma firli ijtabun nadar tuh Allahumma ighfir Allahumma tugus ighfir mugi ngapura tuan lima ingsun
insyita lamun kersa panjenengan, insyita lamun kersa panjenengan. Pakadaran kaya mengkono batal termasuk indah khitabi makhlukin ing dalam narikan ing ngitopi makhluk sing batal meneh ghairi nabi kang saliyane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ngitopi walau inda simaihi senajan anane ngitopi iku ing dalam nalikane ngrungune musolli walau inda simaihi senajan anane ngitopi iku ing dalam nalikane ngrungune musolli lidikrihi maring den sebute Kanjeng Nabi lidikrihi maring den sebute Kanjeng Nabi al-aujah miturut al-aujah jangan betul ya Assalamualaikum waalaikumsalam nah ini batal utawa nek menurut aja malah apa indah simaihi jadi Kanjeng Nabi sebut Allahumma sholli ala Muhammad nah sama jawab Allahumma sholli alaihi nah iku menurut aujah malah niku nggih apa jenenge batal nazar sapa ingsun laka maring sira bikada kelawan mengkene au rahimaka lagi padha ae au rahimaka utawa muga-muga melasi ing sira sapa Allah Gusti Allah rahimakallah ka yarhamkallah rahimakallah ini batal niku tapi lek rahimahullah mboten ron rahimaka ngetopi ning sing niku nah sing dikhitopi majelis takhatub niku nek rahimahu berarti kan wonge gak enek gak niat ngetopi walau limayitin senajan maring mayit senajan sing dikhitopi iki serane nyawa nih wa yusanu Allah wa yusanu lan den sunaki li musallin kedue wong kang salat sulima kang den ului salam alaihi ing atase musalli apa arraddu jawab sunah lho ya apa arraddu jawab bil isyarati kelawan nganggo isyarah bil yadi kelawan nganggo tangan Dilihat kelawan nganggo tangan awir roksi utawa sirah. Assalamualaikum, mantuk. Paham ora ya sing disarai. Wis pokoke mantuk. Assalamualaikum. Ngene utawa supaya ngangkat nah wis. Iso jawab sunah niki. Walau natikon senajan iku ngang bisa ngucap. Maksudnya sing salat sing diului salam sing musoli iku jane iso ngucap tapi walau natikon senajan iku ngang bisa ngucap. Cuma ba'dal firaq nuli ing dalem sause rampung minha saking salat bil lafzi kelawan lafadzake nek rampung lagi Waalaikumsalam ngono lagi padha wis sampean nalikane pas nang apa jenenge kamar mandi kan gak oleh jawabi napa enak wong azan kan gak oleh jawabi Allahu Akbar sampean gak usah jawabi ngono nek wis rampung metu jawab ono kabeh terus ndonga. Ya kena nang jero jamban iku ora kena. Men muni Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah mboten salah. Wis bar jawab ono kabeh wis nang njaba jeding wis mari ndonga. Nah, tapi kok enek sing winane baca iki sing didahulukan doa setelah wudu apa doa setelah adzan ki mau. Nah, kayak dhisik endi kae? Dhisik doa adzane apa donga wudune lali aku waya juzu apa khilaf waya juzu lan menang apa arabtu jawab salam asli dikaulihi kelawan pengucapi musalli dikaulihi kan pengucapi musalli alaihi salam atau wa alaihi salam dikai wau katasmiti halimadani ndongaake wong kang wahing katasmiti halimadani ndongaake wong kang wahing pancane sampean wahing rahimahullah iki opo iki wali ghairi musallilan kedue liyane wong kang salat
Apa raddu salami tahalluli musallin, jawab salame ucule wong kang salat. Apa raddu salami tahalluli musallin, jawab salame ucule wong kang salat. Nah iki. Jadi hukum menjawab salamnya orang yang ini ngene maksudnya ngene lho. Jadi enek wong kang ora salat, jadi enek wong gak salat, iku jawab salame sampean, assalamualaikum warahmatullahi waalaikumsalam. Lah, roti salame tahallul ini maksudnya wong sing salat kan dia itu keluar tahallul, maksudnya tahallul itu tak angen-angen opo? Hak ya gak nggih tahallul ya, tahallul. Itu keluar, dia itu lepas dari ibadahnya ataupun dia keluar dari ibadahnya. Makanya jawab salam bagi orang yang di luar sholat ini bukan wajib loh ya. Beda kalau salam assalamualaikum sama gitu bagi orang sa'il atau sing jawab itu hukumnya apa? Wajib. Tapi ketika sholat ini semisal sampean ya ora niat salaman mboten salam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dijawab itu hukumnya maksudnya mboten wajib niki karena tidak ada niat niat untuk apa dia niat salam itu bukan karena nyalami dengan salam kayak orang liyane mboten tapi karena dia tahallul musallin wong sing salat iki lepas dari salatnya maksudnya ngono ucule wong kang salat raddu salami tahallul musallin pun waliman atisang nang jerone jadi tarafe gak podo nek cara apa jenenge cara salam kan wajib bagi orang yang di luar apa jenenge terus yang jawab kan wajib tapi lek salat mboten Bismillahirrahmanirrahim waliman atlisa gak wajib hukumnya sunah sing jawab lek sing gak sholat sunah. Bismillahirrahmanirrahim. Waliman lan kedhe wong apisa kang wahim sapa man fiha ing dalam salat boleh apa ayah mida yang to muji sapa man. Waalaikumsalam. Ayusmi'a lan ngrungu sapa man. Ayusmi'a lan ngrungu sapa man nafsahu ing awak dhewe man. Nafsahu ing awak dhewe man. Boleh. Alhamdulillah kalian boleh. Latap tulu ora batal. Apa as-sholatu salat? Latap tulu ora batal apa salat ya? Biasi rinahwi tanah nuhin sebab kidee sepadane dehem. Biasiri tananin sebab kidi ispadane dehem urfan ing dalam umumi li ghalabatin krono lindih aleng lindih menurut Imam Qulyubi sing dimaksud ghalabah itu ada muqudrati ala daf'i jadi lindih itu wong sing ora mampu untuk menolaknya jadi terus biasanya ini pun apa gaman rian ngono lho gak iso apa jenenge gak iso cara menolak itu gak iso ngempet no gak iso biasanya enek wong sing model ngoten kuwi enten entah itu krono efek batuk atau memang karakter atau sing memang kedawan bayi enek sing model angel walabah ya walabah wala biasir kaman ora apa jenenge sebab kidi kalam ora batal sebab kidi kalam urfan ing dalam umume kalimat ini kaya dene rong kalimat wassalasi lan telung kalimat kala dawuh sapa syekhuna makanya kemarin kan dibahas ya apa jenenge binutkin mufhimin kaya napa ai karo napa fi iku batal nih meskipun sak huruf tok sing mufhim
Sing mufhim mergo enek napa fi'il amr sing nyumpin dhamir mustatir. Lah tapi sing neng kene iki dibahas sing tak bahas nih apa jenenge sing rame niku hadis Idliyaten. Hadis Idliyaten iki sampai-sampai teng mriki yasirin kalam ini tidak membatalkan sholat. Yasirin kalam coba sama hadis Idliyaten ini nih. Iki pirang kalimat ini jan. Apa sorta sholat? Iki pirang kalimat? Terus sampean. Kalimat fi'il tak? Hitungnya siji, loro. Am. Yo, am dihitung enggak? Telu, papat. Dia Rasulullah 5. Enek sing matang 5, enek sing mengatakan 6 nih gini. Aku sorta sholat. Jadi di sini pas nalikan ini kan nalikane sholat ya. Sholat kanjeng Nabi petang rokaat, tapi jek rong rokaat. Kanjeng Nabi niku supe, jenenge supe. Akhire apa jenenge? Lihat dan niku di posisi lho. Akhirnya kan ulama lho. Piye to? Kalau lagi sak piro to kalam atau ucapan sing yasin iki sak piro? Lagi sakmene iki ora do ini. Nah di sini makannya bukan sebuah qaid bahwa 2 atau 3 napa? 2 atau 3 kalimat itu bukan kalam sing napa? Dikatakan kalau tidak harus 2 3 nyatanya ini hadis Idliyatin apa sorta sholah amnasita ya Rasulullah. Ini saja nggak membatalkan umpamanya Kanjeng Nabi. Nah, tapi dia harus dilihat statusnya. Kanjeng Nabi ini posisinya apa? Supe, makanya ulama nalari Kanjeng Nabi ini akhirnya kaya-kaya Kanjeng Nabi ini apa? Wis keluar saka sholat dan sahwan wis juga kharijah sholat. Alasannya sahwan kharijah sholat. Terus dilihat dan niki ya pikir Kanjeng Nabi husnudone iki paling wis memang enek salat sing dikosor akhirnya kan wis bar to salate kaya wis bar salate. Iki hati iki salate wis bar akhirnya ditakoni makane aku sorta salat masih tak Kanjeng Nabi jenengan ngosor napa jenengan supe. Akhirnya Kanjeng Nabi ditangleti, oh iya anu asodako dilihatin naam anu dah bener tak dilihatin nggih terus ning Nabi akhirnya diterusnya salate padahal niku napa masih dalam rangkaian 100 akhirnya Kanjeng Nabi fakoma mboten takbir mulai mboten langsung fakoma terusnya wabana mungkin terus ya wabana huwa terusnya akhirnya ini nalare nek sampean anu pengen anu sampean delok kala dawuh sapa Syekhuna wayat harulan pertelo wayat harulan pertelo wayat harulan pertelo apa niku wau apa dhabtul kalimati pelanggaran kalimat guna ing dalem kene-kene panggonan bil urfi kelawan urf atau umumnya manungsa. Dadi lek Syekhuna Ibnu Hajar ngetufain itu berarti oh neng kene iki berarti jelas ora kena nganggo pirang kalimat atau pirang kata enggak. Makanya urfe merute sithike sak pira. Makanya ini kukule ya maksudnya oh ngono. Tapi makanya sampean anu apa jenenge lek nganggo penting pokoknya ngati-ngati lah. Sholat gak mungkin lah, ngobrol gak mungkin, ngerti lah. Bisa win, maksudnya contoh. Bisa win. Wala biasirin kalaman, wala biasirin lan ora batal lawan kitik karena bisa win sartane lali lagi padha. Bisa win sartane lali. Ake kalam yasiri kalam kal kalimata ini wasalasi urfan. Ma'asahi tegese sartane laline musolli. An kaunihi saking anane musolli iku fis sholati ing dalam sholat padha sami kali kasus Kanjeng Nabi bi anasia gambare ento lali sapa musolli ana ing stune musolli
iku fiha ing dalam salat, di annahu krana sedene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku lamma sallama ing dalam semangsane uluk salam sinten Kanjeng Nabi, iku lamma salama ing dalam nalikane uluk salam sapa Kanjeng Nabi min rakaateni saking rong rakaat, takallama mongko guneman sapa Kanjeng Nabi biqolilin lawan kidik, mu'taqidan hale wong kang nikotake utawa yakinake al-firagha ing rampung. Nah, takallama biqolilin sing mu'taqidan al-firagha. Dadi asodakta apa bener? Nah, asodakta wajabu lan jawabi sapa sahabat, hu ing Kanjeng Nabi bihi kelawan kolil. Nah, jawab ini mujawizina hale pira-pira wong kang nyono, an-naskha ing den saline rukun, Sumabana mungkin terusnya sapa Kanjeng Nabi, mungkin terusake sapa Kanjeng Nabi wa ya Kanjeng Nabi wahum lan sahabat alaiha ing atase salat, nah ala swab maksudnya ingkang langkung penak niku alaihima, jadi alaihima ing atase rakaat ini loske sing rakaat selanjutnya, tapi gak bobo alaiha sampean alaiha to ya enak sing alaihima enten mboten enten sing kitab kandel enak gak iku mboten enten alaiha kabeh ya. Oh alaiha padha walau benar nggih kuliah walau benar lamun nyono alaihima ning jero nika walau benar lamun nyono sapa musolli butlanaha ing batale salat di kalamihi sebab apa ucapane musolli ala qalili kang kidik sahwan halali Patakalla nuli guneman nuli omong-omongan sapa musolli kasiran lan akeh lam yu'dzar monggo ora den apa jenenge lam yu'dzar monggo ora den ngapura apa sapa musolli sapa musolli. Jane nyanane iki kalame qalil jane ngomong koyoke kalame sithik akeh tapi lali jane. Terus fata kalama kasar makan lam yu'dzar iki maksudnya iki tidak dianggap batal. Lam yu'dzar niku maksudnya ora den ngapurai, maksudnya dianggap batal karena apa? Kalam kasir itu tidak ada konsekuensi sing dipermudah mboten kalam kasir mangga dihukumin tabtulu salatuh wa kharajalan kejaba biasiri tanah nudin dikolabatin wa kalam misabin wa kharajalan kejaba biasiri tanunin lawan dawu yasiri tanunin apa kasiruhuma akae tanah nuhin karo kalamin bisahwin tanah nuhin dikolabatin wa kalamin bisahwin ya batab dulu mongko batal apa salat bikasratihima sebab akeh niku tanah nuh karo kalamin bisahwin walau ma'ah golabatin senajan sartane ngindih wasahwin lan lali wa ghadi lan liyane sahwin pokoke tanah nuh kalam kok akeh kasir entah itu sahun entah itu mangga dihukumin apa tabetulu ya au ma'asab tulisanin utawa sartane kebanjure atau ketelanjure lisan ilaihi maring kalam au ma'ajalin utawa sartane orang ngerti tahrimau ing harame kalam el kalami tegese guneman fiha ing dalam salat likurbi islamin krono paraki Islam krono enten sahabat Muawiyah bin Hakam niku nate zaman
napa apa jenenge nembe masuk Islam siapa mualaf ya. Nah, nembe masuk Islam niku nalikane salat niku napa takal lama jahilan tak ngerti. Cek nembe Islam takal. Terus Kanjeng Nabi ngertos yo dijarke. Wa madha fi sholati bi hadrati. Nah, jadi Kanjeng Nabi mendel mawon mbotenan. Mergo cek napa cek dereng ngertos. Likur bil Islam. Wa in kana senajan ana. Wa in kana senajan ana iku bainal muslimina ing dalam antarane pira-pira wong Islam. Alasane niku wau jahilane mau tahrimahu likur bi Islamin au bu'tin utawa adoh. Au bu'tin utawa adoh anil ulama saking ulama aman tegese wong ya'rifu kang ngerti sapa man. Zalika ing mengkono tahrim, zalika ing mengkono tahrim. Jadi ulama niku al alimun mesti ora kudu wong sing bener-bener alim dari berbagai fan ilmu mboten, tapi wong sing pokoke ngerti napa hal-hal sing mengharamkan apa sing apa jenenge membatalkan sholat termasuk alam dan sebagainya. Cara enek wis enek santri neng desane anu utawa sing ngerti sing marai lah iku nah wis dianggap ora bu'tin anul ulama. Walau salama lamun uluk salam sapa musolli nasian halih wong kang napa lali, nasian halih wong kang lali. Summa takallama nuli guneman sapa musolli amidan halih wong kang nejo ayasiran tegese kidik au jahila utawa orang ngerti sapa musolli tahrimama ing harame perkara ata kang nekani sapa musolli di kelawan ma ilmi sartane ngaweruhine musolli bi tahrimi jinsil kalam lawan harame jenis kalam au kaunit tanah nuhi utawa anane apa jenenge tanah nom apa dehem au kaunit tanah nuhi utawa anane dehem iku mubtilan kang batalake ma ilmi sartane weruhi musolli bitahrimil kalami kelawan harami guneman ya lam tabdul mongko ora batal apa salat lam tabdul mongko ora batal apa salat li khofa idzalika krono samare mengkono-mengkono lau sallama nasian li khofa idzalika krono samare mengkono-mengkono lau sallama nasian al awami miturut pira-pira wong awam al awami miturut pira-pira wong awam bata betuluran batal apa salat pun sekarang bukan bahas kalam tapi sekarang bahas bimuftirin lawan perkara kang batalake poso bimuftirin sebab perkara kang batalake poso karena ana kaidah anna kullu ma abtalas shaum abtalas shalah sesuatu yang membatalkan puasa itu juga membatalkan sholat. Nah, podo kullu ma abtalas shaum abtalas shalah wa tabtulu wa sholat kang tumeka apa muftir wa sholat kang tumeka apa muftir li jaufihi maring wetenge niku li jaufihi maring wetenge musallin wa ing kala senajan kidhi apa muftir wa ing kala senajan kidhi apa muftir bimuftirin wa ukulin atas neng muftirin bimuftirin wa biukulin lan kelawan perkara kang den pangan kasirin kang akeh sahwan hailali maksudnya sing muftir sing kola wa ing kola niku contone sing siti apa simsimah nah simsimah napa meskipun to sampean apa jenenge salat terus napa dijejeli kancane niku lho napa wijen utawa napa habatus sauda apa niku simsimah niku sak umpama sampean gak mbok lepeh langsung mbok letus mbok lepas pas salat niku ya batal wa ing kala niku muftir sing kala niku termasuk napa simsimah niku contone wijen nah wijen utawa gak ngono nah umpama
enek kancane mang lejing umpama mungkin mae wong ning kitab ya enek sampean kancane lejing wijene dicemplungne napa kupinge sampean nah nek dicemplungne kuping kuping ini ku iso kadang kuping iso lho ya moro-moro iso ngrasakne ning tenggorokan mlebu ini juga membatalkan entah itu lewat lubang mana entah mana terserah pokoknya enek wis misal opo ya terus ning kene contohnya sim-simahan biji supaya sampai iso batin sampai lewat mbok lebokne kuping apa dilebokne irung iku iso nyedet sing jenenge wijen mau itu batal wa akun nasilun saban wa illam yatul pun wa illam yatul senajan ora batal disebab uklin kasirin sahwan apa asomu poso nek poso mboten nek sahwan mboten walau ibtala mongko lamun mulu sapa musolli nukhomatan ing napa riyak nukhomatan ing riyak utawa dahak nazalat kang temurun apa nukhomah min ra'sihi saking siraine wau musolli lihat zahiri maring pelanggarane anggota zahir min fami saking apa jenenge tutuke musolli min fami saking tutuke musolli jadi cara sampean apa salat iso riyak iso nah iso neng nah iki tidak hanya riyak sing napa sing dari kepala mawon mboten lho cara sampean riyak saka waduk saka napa saka weteng sing iso keluar sing iku sampe teko apa nyuwun sewu napa teko mulut nah itu juga padha cara gak ditokne salat niku batal kan kula nate niku salat niku ngewasi salat Jumat nih sasunggalipun masalah boye ngoten niku ngeriak terus akhiripun nyikat Kanjeng Nabi apa riyak niku napa diidoaken dhateng napa kantongipun kan gak oleh ta nang masjid kan itu ngeriak kan mboten salah akhiripun terserah mengke di napa di napa dilebetke kantong napa di motori niku nate masih sempoh karena nek riyak dilek bareng ku salat Jumat pun kalau itala pun makanya nukhomah atau riyak itu ada kalanya dari atas dari kepala ada kalanya apa dari apa jenenge dari waduk atau dari perut iki cara gak ditok nih iku nyun sewu enek sing mengatakan iku enek sing wong niku enek kalane nek TBC tulangnya enek sing goro-gorone jari dokter niku mboten cara nyun sewu napa jene sering napa umbelen niku gak ditok nih sedot ngono gak ditok nih utawa ya riyak nggih mboten di napa kaya iso ngetok nih tapi gak ditok nih suwe-suwe dadi TBC napa nek ngarane TBC tulang ya Allah niku nek ngoperasi sampai dawa sampai akeh gak terima akeh maksudnya iku gak terima sak napa sak kilan mboten luwih kayak wong wedok nyamari akhirnya dilalah napa gadai putra tok dang makanya hati-hati ya sampean kotoran kok jadi napa aja disimpen wae nukhomah fal ibtalabun aurikon utawa itu nyapa to cah wedok kok ket mau tak sawang-sawang kok bisik-bisik tetangganya nyapane apa to jenenge ngrasa-rasa apa to mutanajisan boyo aku mutanajisan kang kena najis gak fokus binahwi damin sebab sepadane getih binahwi damilitati sebab sepadane getih gusine nih wow gusine musolli wa ini piado senajan apa jenenge dadi putih apa rek wa ini piado senajan dadi putih apa rek au mutaghayyiran utawa apa jenenge idu kang uwah mutaghayyiran utawa idu kang uwah bi humratin sebab ini bi humratin nahwi
tambulin, sebab abange sepadane kinang, sebab abange sepadane kinang. Ataupun ada kalanya mutaghayyir bi khumrah, ada kalanya mutaghayyir bi aswad. Enek kalanya itu sing berubah krana ireng. Jangan apa? Qahwah, kopi. Ataupun ada kalanya mutaghayyir bi apa jenenge? Hadra ijo. Hadrah apa jenenge sebetane nahwi qatin. Qatin niku sejenis tanaman sing napa? Iso ngasilne bius. Niku terus dipangan iso apa jenenge idune melok ijo. Nah, itu ya termasuk hal sing batalne apa? Ya batalat pun. Batalat mongko batal apa salat. Batalat mongko batal apa salat. Nek sampai napa? Idune sampai owah. Batal mongko batal apa niku wau? Salat. Amal aklu, amal uklun, amal uklu anapun utai perkara kang den pangan. Uklun bimakna makulun. Amal uklu anapun di perkara kang den pangan ala qalilu kang kidik. Kurfan ing dalam umumi. Wala yutaqayyadulan ora den qayyidi binahwi simsimatin lawan sepadane wijen. Minasin saking wong kang lali. Au jahilin. Au jahilin wong kang ora ngerti. Ma'dzurin kang den persabeni, ma'dzurin kang den persabeni, wa min maghlubin lan saking wong kang den sereng, wa min maghlubin lan saking wong kang den sereng kaan nazalat. Kaya yen to temurun. Apa nukhamatuhu? Riya'i niku wae riya'i musallin. Apa nukhamatuhu riya'i musallin li hati dhahiri maring watese anggota dhahir. Wa ajazalan apes sapa musalli an majha saking lepeh niku wau nukhamah aujara utawa lumaku apa riquhu idune niku wau idune musalli pito amin sartane panganan Pina asnani ing dalem antarane pira-pira untune apa jenenge musalli. Wakat abazalan teman-teman apa saw musalli antamizi saking bidake to'am lan rik. Antamizi saking bidake to'am menarik, bidake panganan saking itu. Wa majhi lan lepeh rik, wa majhi lan lepeh rik ya fala yadurru lek ngene iki fala yadurru mongko ora bahayani apa niku ukul qalil urfan dan udri krana anane udur. Jadi kranane cilik di cara diarep dilepeh angel saking cilike. Sela-selane biasane mari mangan apa ciwitan sing cilik sing angel. Utawa niku wau idune campur panganan. Wangel ape dilepeh ya angel, sulit. Mloya mlayu kemudian gak apa-apa iku. Pun watap tululan batal apa salat biziyadati ruknin sebab nambahi rukun fi'liyin kang bangsa pengucap penggawe ya Allah ngantuk fi'liyin kang bangsa penggawe amdan lawan nejo makanya aku undang lebu awal ngantuk masalahnya kindang mulih maksudnya lighairi mutaba'atin krana liyane wong kang manut imam Kaziyadati ruku'in kaya dene nambah ruku' au sujudin utawa sujud wa illam yatma'inna senajan ora tumakninah sapa musolli fihi ing dalam ruku' au sujud di sengaja nambahi rukun fi'li itu termasuk hal sing apa tabtulus shalah. Beda meneh kalau rukun qauli pun
Waminhu lan iku setengah saking napa niku mubtil. Waminhu lan iku setengah saking mubtil. Kama kola kaya oleh dawuh sapa Syekhuna Ibnu Hajar teng Tufai ayyan hanya utawi yen to merkungkung ayyan hanya utawi yen to merkungkung sapa al jalisu wong kang lungguh ila antuhadiya temeka marang yen to beneri temeka maring yen to beneri apa jabhatuhu batuke jalis ma ing perkara ama maruk bataihi kang ana ngarepe dengkul lorone jalis ama maruk bataihi kang ana ngarepe dengkul lorone jalis walau li tahsili tawaruki senajan iku krana ngasilake lungguh tawaruke jalis senajan iku krana ngasilake lungguh tawaruke jalis au iftirasihi utawa lungguh iftirase jalis al mandubi kang den sunahake. Jadi apa cara napa merkungkung tapi napa jabhai napa melebihi dari ama maruk bataihi. Jadi rada ruwono meskipun apa duduk tawaruknya hasil tapi niku karena alasannya li annal mubtila krasane perkara kang batalake iku la yuhtafaru ora den ngapura apa mubtil ilman dubi krana perkara kang den sunahake wa yuhtafaru iki janjane enek anune gak enek absane gak wa yuhtafaru enten wa yuhtafaru enten dibeto sapa Heru sapa sing beto sapa sing oh jajan delok aku pengen delok absane wa yuhtafaru Ini bulan Januari. Ya Allah, gak tahu di absen ya. Januari sampai moro-moro Mei, Februari ini harus Maret gak enek, April ya ora enek. Makanya jane lagi janjane ya maksudnya kalau niku jane masa cah cilik tak absen jane. Cuman asline aku yo maksudnya gak ngono maksudnya. Delok kesadaran iki piye. Kesadaran dari tiap kelas. Kalau arepe nertibke, cara arepe nertibke. Jane yo anu cuman dari kesadaran wong cah sing gede-gede dhewe iki cara sampean-sampean ku delok ngene iki jane kan mestine kan gak usah anu kan mesti ngarep ngono. Mesti wis ngarep ini diabsen apa ora kan wajar, masih setidaknya cara pengen ngecek tok ngerti oh bukannya apa-apa enggak maksudnya kasihan maksudnya aku gak ngesane sampean enggak terlalu mungkin cara sampean itu cek njaluk wong tuwa aku gak piye-piye enggak sampean wis duwe duit terus nyuruh bayar gak apa-apa tapi sampean cek meminta kepada orang tua itu aslinya kewajibannya sampean ya kudune ya rada tertib rumah saku loh ya teman. Kenapa? Karena saya sendiri ya, aku gak ngarani sampean enggak masih hanya sekedar cerita aku mbiyen zaman sekolah tok
Makanya aku nang pondok ya jarang absen, maksudnya ngapunten nek ning kene sampean terserah. Coba aku dhewe. Aku itu pernah sekolah aku nangis. Sekolah aku nangis. Iku mergo mek ngene tok diomongi. Jaluk Sahriyah SPP kalih tiyang sepah gak dikei. Dikei tapi ngene, unine tiyang sepah. Ya lha iki bayar tak paringi tapi tak utangne sik. Iku aku sekolah gak iso konsentrasi. Aku cah cilik lho. Aku cek umur 10 tahun kalau kelas 5 lewat kelas 4 SD. Gak iso. Makanya neng pondok sebisa mungkin aku nggak terlalu pengen bebani orang tua. Selalu gak pengen bebani orang tua. Maksudnya dalam artian aku tak rewangi lek sampean karek njaluk tok. Karena sekarang itu penak. Aku dulu ndelok masih wong karek njaluk tok iku penak, tapi sampean maksudnya ketika dikasih orang tua masih ben gak, masih nyon sewu ben gak dolim karo apa sing pawewe men wong tuane sampean saya terus oh kini bayar berarti kan yo sampean kan yo kewajibane cerah aku loh ya kan sampean wis gede-gede jadi aku dhewe nek asline jajal itu oh cah gede piye yo oh karena ada yang aku biyen ngeten iki lho cah cilik lho tak delok oh ora cah gede ya cah gede enggak masuk gini karena kita itu mahat ali nih ning kene iki ya rada nyelot apa kita ya terakreditasi wis SK-ne HP mudun mesti ya nek iso ya sampean mesti yo kesadarane kanca-kanca barang ya saling mengingatkan ora usah nyalahke sapa-sapa gak saling mengingatkan saling nyemangati gak usah sing disalahne di pojokne salah siji gak usah paham yo maksudnya aku jane tapi memang masih ben semester apa itu memang semester sak dulu ya ngono saya kok gak pati dian untuk absen iki jenis sekolah tenanan aku kadang ngalami ngono makanya aku arepe nindak sampean arepe nyapu sampean aku ya bukannya kok nggak mau enggak cuman kadang iki cara sekolah iki aku arepe tet jam 8 arepe anu makanya ngene ya jadi sampean juga selaku budaya santai piye aku budaya awal piye kan ndelok sampean to ya iso arepe amauku ziyadah aku gak heran aku mbiyen yo ngono aku yo nate ngono cek zaman nang omah madrasah yo ngono ngenteni gurune mlebu sik kadang malah agek gelem mlebu kadang cek ndelok iwak tapi yo cara sampean telat gak tersinggung blas aku biasa wae mergane aku mbiyen yo tau santai sekolah itu biasa amauku ziyadah ana pun utawi tumibane tambahan sahwan halih lali jadi rada ditertibnya ya neh yo bukunya absen masuk au jalan utawa orang ngerti iku udira karo wayuh tafaru al quwat ya wayuh tafaru lan den ngapura apa al qu'utu lungguh al yasiru kang kidik biqadri jilsatil istirahat lawan kadar lungguh istirahat qabla sujudi ing dalam sadurunge sujud wa ba'da sajdati tilawati lan ing dalam sause sujud tilawah wa ba'da salami imami masbukin lan ing dalam sause salami imami makmum masbuk lan ing dalam sause salami imami makmum masbuk fi ghairi mahalli tasyahudi ing dalam liyane panggonane tasyahudi masbuk ing dalam liyane panggone tasyahudi masbuk amma wuku ziyadah anapun utawi tumibane tambahan sahwan halih lali au jalan utawa orang ngerti iku ngudra den ngapura apa bihi wuku ziyadah fala yadurru mongko ora bahayani apa wuku ziyadah ka ziyadati sunati kaya nambahi sunai sepadanin ka ziyadati sunnati nahwi raf'il yadaini kaya dini nambahi sunai sepadane ngangkat tangan loro fi ghairi mahallihi ing dalem liyane panggone raf'u dadi cara niat apa raf'ul yadin ngangkat tangan sebenarnya orang goni orang sunane iku mboten napa-napa
makanya nggak sampai batal lagi sholat. Semisal sampean apa jenenge rafu niku sunaikan napa nalikane napa sami Allahu liman hamidah karo napa sing mantun tasyahud awal kan sunah. Nek sing rakaat semisal mari tangi napa mari sujud munggah kan gak sunah ngangkat niku semisal ngono gak apa-apa. Gak sampai masih nambahi ngono iki angkat tangan mboten sampai napa batalke. Auruknen auruknen apa rukun? Kauliyin kang bangsa pengucap kal fatihati kaya dene Fatihah. Au fi'liyan utawa bangsa penggawe lil mutaba'ati maring anut imam. Lil mutaba'ati maring anut imam ka an raka'a kaya yen rukuk sapa musolli. Au sajada utawa sujud sapa musolli. Qabla imami ing dalam sadurunge imami musolli. Summa ada nuli bali sapa musolli. Summa ada nuli bali sapa musolli ilaihi maring imam. Ilaihi maring imam. Wallahu a'lam bishawab. Yes.